mewah kembang menara esmu kang arom winarana yata-yatan ati kusuma mangambar-ambar para kukusing dupa kumalon kalon kate kusuma lerembeka kang membo Toro aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyanging perkara kencanane isine donga tulah sandang kelawan pangan yo iku bagianipun wong melek sabar narima tan kawusa ingkang manjing wonten ing pecanggan Sangaru nenggih kuwandaning Sang Prabu Sri Kaladenta nalindring Jumapala nglasah ngatang-atang dadi bathang naika semanten pujangga negaring Jumapala nggih Pandhita Buta Sang Begawan Sinta Wilapa dupi mrepeki kelawan kawontenanipun Sang Prabu Sri Kaladenta ingkang sampun dados kuwanda pating bleber pating cot kaya banyu bleber ing daratan. Anak Prabu Sang Rekyana Patih nanging prawadya bala pasar tambur yang suling pepandhen dalutak mewah bandera kakandha mawarna warna indha caladyan asri kawuryan wong tedan kula Rudra Maspati Raja Dewaku ladal anak Prabu paduka menika nalendra digdaya sekti mandraguna tatan tedas tapak palu sisaning Gurindo
Laka teka panjenengan menika glasah dados kuwanda kados mekaten nggih anak Prabu. Kacintrakan timen lampan paduka nggih. Ning atasipun nembe kemawon dereng wonten pancaraning dinten paduka sowan wonten negari Ngamarta. Laka malah sampun seda menika kados pundi? Long. Ratu Gustimu dadi kuwanda. Lah iya ngono kuwi wong nek diomongi ngeyel kuwi. Wong rekane arep gawe ringkihe Pandhawa Srana. Nyuwun ngampil wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kelima Sada. Ubur-ubur ikan lele tidak semudah itu, Le. Ngomong amuwok ting selempong kaya ngono. Lho ya ora gampang ngono lho Gak maksude iki. Lah iya. Ora gampang nek arep gawe cintrakane Pandhawa. Wong Pandhawa kuwi titah sing di wenehi perlindungan karo para dewa, diwenehi kasih karo Gusti kok arep digawe cintraka kuwi ora ya mung arep gawe srana modare awake dhewe. Lho nek wis kaya ngene iki terus piye ra? Wis kaya iki ngaten mawon penemban Sintawilapa. Bilung kepiye? Niki prayogane dipun gotong dipun beto wangsul teng negara Jumapala mawon. Terus dikremasi mengke. Ora ngawur to iki ratu arep nentremke kawulane kok. Nentremke apa? Mung nggih pawadan negarane sing Taman Pegeblok iki. Nek asline nek mung arep gawe srana ringkihe Pandhawa. Lah dalah nggih. Sampun ngantos kados mekaten. Paduka menika Nalindra ingkang dipun dadosaken papan kagem ngayom dening kawula paduka wonten negaring Jumapala. Nanging ngantos samangke paduka mboten walu nyerit mula temajati isin wirang bebarang duwen lingsem asma paduka Kucem asmanipun Sinuwun Prabu Sri Kaladenta menawi mboten wonten tandangipun nggih kula suwunaken wonten ngarsaning Gusti Mugya Srana anggen kula matur kados mekaten menika sampeyan dadi bali kaya wingi uni grega kaya wungu saka nendra mandi ucaping Sang Sintawilapa. Woi! Ah. Oh. Walah edan walah. Makpet ora eling saknalika ben kendange ben kenceng wae rasa kendhoke. Walah keparat biang satelek. Ratu Ndorowati lak teko ngliga pusaka kuwi anggepe apa? Nglika senjata cakra demes senjata cakra iki pusaka ampuh ning kuwi dudu pengapesanku. Kresna sawangen aku tekan kene aku waliyane Remala Temajati Jati Temah Mulya nek ora Nalindra Jumapala Prabu Sri Kaladenta ki digdaya ora bakal lakon kaya ngene. Wah edan jebul ngilmuku kadigdayanku ora ana sing nandingi parat. Bilung apa? Anu ngapunten lho, Gus. Wi, arep apa kowe? Sampeyan saged gregah melih niku sampeyan saged tangi melih niku merga niki. Niki sapa? Lho niki lho. Pujangga negara Jumapala nggih Sang Penemban Sintawilapa menika. Menika ingkang saged damel srana waliyaning paduka senes kok merga sampeyan digdaya. Ro. Aku wis ro. Ning ora sampe omong-omongke ndak aku wirang. Aku ki wis ro.
Aku wis ora nek sing uripke aku saka kematian iki mau aku jaba mung bapa Begawan Sinta Wilapa. Reban wonten dawuh nggih anak Prabu. Nuwun mangke. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Reban. Awit paduka Sang Pinandhita sampun saged wanggesangaken ingkang putra pun Sri Kaladenta. Inggih. Kula menika namung nuhoni dados jejiban kula dados brahmana kula kedah tansah sabiyantu kelawan paduka. Awit kula menika ngemuti mati lan mukti kula menika gumantung saking asta paduka pun anak Prabu Sri Kaladenta. Nggih, Praban. Walah keparat Pandhawa berguguk ngutawaton nata Ndrawati sing dadi klilipe Prabu Sri Kaladenta. Tak kira ora bakal kelakon nggonku nyolong wujude pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Soto. Praban. Wonten dawuh. Sakmangke sampun ngantos sajrih kangelan. Kula suwun segelar papan wadyabala saking negari Jumapala kabarisaken Praban. Sampun ngantos wonten ingkang cicir Krik Lampit Brungkat Kimpul Gajah gelar Singa Barong Buta Raton Raja-raja gorene kabeh. Brahala kae gorene kabeh. Wadyabala sanene wadyabala saking negari Jumapala kula suwun sakmangke kepiyaken Mbah Praban. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kencang alis risang mawe gandrung sabaran. Inggih anggen. Sinuwun Prabu Sri Kaladenta ngestaken dawuh. Tartentu kula namung nampi dawuh paduka toga wonten dawuh. Wadyabala kabeh dikepiyake Krik Lampit Brungkat Kimpul Gajah gelar Singa Barong. Nggih. Kabeh para bala buta bala sabrang. Rajeg Wesi Jaga Bau kabeh dikepiyake. Pabarisaning para wadyabala dirapeti aja ana nganti ingkang lawa siji-sijia. Sing nggawa gaman woren karo sing nggawa gaman sing nggawa bedhil woren sing nggawa bedhil. Sing buta ya dadekna siji karo sing nggawa buta toga ngestaken dawuh menemban. Ya lo yuk yo long. Ngapa? Nyambut gawe. Bayaran ora kok nyambut gawe kuwi. Lho bayaran to iki piye? Rumangsane. Aku wis merangas ya iki. Iki sesasi iki wis merangas ya udote nglindhing sih aku iki kowe iki piye to? Kowe iki tekan kene kudune bersyukur. Lah ya kudune bayaran. Ya wis ya. Wis ora sadu kalian cocot. Bakune takon budal-budal. Nggih, wis tak dawuh nyuwun pamit madal wasilan. Iringane apa, Long? Tabrak. Kedung, Mas. Sekarane sing cetha tunda tulun-tuntang.
Oh. Oh, ya. Oh, oh. Weh. Dang tak detung plektet plungtet. Wingi arep agenda apa koordinasi rong sida.
Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Ayo maju perang jangan maju perang jangan maju perang jangan. Coba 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 coba. Maju. Wah. Oh, ya. Cumanggahang sesumbar mawalindo bumi kuncing mawur. Ayo. Mangawur murahan dengarane kacure Gopak guru kontro tetep kabyo kula Purpagri ora gesti lalayo Ladala watake tabuet debah. Ana satra kandhat ngiyayat brengosing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen awake bungkik kakik kunting tangting parat. Sapa kowe? Kowe takon karo aku, iya. Kowe sapa? Lho bajiret. Takoni rong wangsul mah genti takon kowe ya. Ngaku kowe sapa? Ya. Takon karo aku iki kae setting Prabu Sri Kala Dentawati Boleng Jumapala. Ya aku Tumenggung Daruki. Daruki piye? Daruki ana kepanjangane. Apa? Dahar turu laki. Ya aku iki Daruki. Parep. Kowe tekan kene arep mbebudhek banyu bening kanan Praja Negara Ngamarta. Kowe sapa ngaku wae? Des ngaku wae. Takon karo aku iki Senopati Negara Ndrawati. Satru garba ruci Raden Harya Setyaki. Setyaki kowe? Ya. Ya tambak yuda. Wah edan jenenge ning loro. Ya Yudana. Wah edan ning telu. Wresni Wira edan ning papat. Bima Kunting edan ning lima. Wah iki ora iki jane arep perang para hitung-hitungan iki. Rumangsane apa ibarat? Ayo. Endi sing jenenge Prabu Kresna? Prabu Kresna kon tekanke tak keset diapure. Merga dhewe wis wani nyenthulani rembuke ratu Gustiku. Ya kuwi Nalindring Jumapala sinuwun Prabu Sri Kala Denta. Dheke sing dadi pepalang. Nggone ratu Gustiku pengin nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Soto. Kon tekan iki tak idonane cangkeme. Kon tekan kene. Daruki, ana barat. Ora usah tekan kono-kono, ora usah goleki Koko Prabu Kresna. Kowe urung mesti iso ngalahke Setyaki. Piye? Kowe goleki Koko Prabu Kresna. Kowe kepethuk Setyaki wae urung iso mesti ngalahke Setyaki. Cangkemmu muni piye cangkemmu?
Cangkemmu muni piye? Kowe nyepelekke karo aku. Aku iki satriya, aku iki tumunggung praja, aku prajurit Jumapala. Aku iki wis tau mbedah negara Mboyong Putra mau diapur kowe bangkane sepira? Mangsane apa? Waduh. Aduh. Piye, Kang? Maju boyokku kecethit. Ora sumbut karo lemureng-mureng. Ganti kayak mau boyok kecethit. Anti noling muring-muring rasubane. Oh. Hut. Ha. Hut. Wah, edan. Oh. Aspot biar cadak uncat nyawamu aduh biar jirat abot ya aduh oh yeah. Yo, sabar. Hati aku, Mak. Aduh, Mbak. Aduh. Has, cemigate. Lo, edan, Mbak edani marat. Aduh, Mak, weh. Oh, edan. Oh, pahet. Hot. Waduh yo. Hot. Sandak trokormu sandak dasmu yo. Oh. Hot. Hot. Dah, hot. Aduh yo. Aduh. Hot. Hot. Loh, edan. Oh, ayah. Wah, yo. Rusuh tenane.
Nganti katut barang. Piye? Awak piye lho Endro barang. Aduh. Lho gak apa-apa iki. Pancen edan tenan kok iki. As. Jar. Oh. Oh. Huaya. Ah. Aduh. Waduh. Aduh, Mbok. Ut. Ah. Aske, biar hot. Biar ha. Oh, buaya. Hot. Ah, put. Ah, itu lo di mau. Wah, aduh. Ah. Wah. Wah. Kalau men hut wit ya hut jar keyo hut jar wah hut hoi waduh goreng bakwan mau piye ya, Pak? Kronyos. Hot. Hot. Ada. Wah. Ada. Wah, kental banget ya. Waduh, wong ki nek kesel. Ini, sini kau. Hut. Oh, ayah. Ora apa-apa iki. Anjen bedes kok kowe. Oh. Loh. Piye to ki piyaga-piyaga iki? Hot yo yo wo yo wo pahat lho ndi padha nguyuh iki yagane iki hut oh dudu karepe dhewe kaya. Gadamu tak gawa iki. Ya. Oh.
Bu. Nong Hut. Oh, ah. Hut. Iya. Hut. Ah, ah. Mbok kira ora ndeliane aku. Oh, setan nih. Oh, diar. Ora kenek barang kok ndelang. Iki leng ngeprok gada wireless ngono wae bluetooth. Parat sapa iki satria raine ndelokok banget iki. Kowe piye to? Ben dina awor sekotak karo aku kok ora apal. Wah, Antasena parat. Walah edian satria dugal kewarisan. Ayo apa-apane. Sing dadi nyatane wae. Neng kene nek kowe ora trima, aku mepalangi Ratu Gusti Mularep. Apa ki jenenge? Mbok. Apa nyuwun ngambil pustaka jamu Semang Jimat Kelima Soto, aku sing andrimake. Yo. Saos saperipun batang rontok sumyur kuandamu. Lai. Lai. Ah. Peparat. Aduh. Good.
edan iki ana kinjeng. Lho wong bae. Sapa wae satria murup dadamu? Raden Gatotkaca satria Pringgodani. Wah, edan iki sing jeneng Raden Gatotkaca. Dasar Pranyata. Sapa kowe? Tumenggung Sudirgapati. Ayo. Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Satra mbok ulunge aku aja takon dosa. Mamah kupingmu mati dereng aku kowe. Oh! Londi mau marat. Hei! Latala bojleng iblis lanat padha jejekan rumangsane apa we bangsat Pandhawa do bedebah kabeh wong arep disile pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada Jamus Myang Jimat Kelima Sada wujude ming dluwang kok padha wel nganti ditoi patine kanca-kancaku. Wah. Ya. Aku sing ora nrimake parat. Sawangen kridane. Dedya kala kumbara nangga lakon saundung bantreng remuk wandamu parat. Luput meneh
sesone iki rasah nggo ater-ater trok jelek ngono bae. Oh. Ah. Oh. Ah. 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 Tut. Dedya kala kumbara nangga. Wah, mbasa aku maju kok sing maju ya sing gerang iki piye to iki? Sing tangkah ki sing cilik-cilik kok sing maju bantrongane. Wah, parat. Dai. Kowe arep njaluk wujude pustaka Jambismi yang jimat 5 langkah ana ku andane para Kudara. Ah, mamah kupingmu mati kowe. Ah. Iya. Ah. Dumeh wayang anyare terus ngendel-ndel. Oke. Hut. Mangkahangkro sesumbarang mawalindo bumi gonceng oh maludha guntur ketok oh lumembah banyoku mampang bangsat elek
Wadya balaku mblasah kaya babatan pacing parat. Mau sore sing dipateni aku lha kok sing saiki sing dipateni wadya balaku. Menus menungsa ora tatanan. Wah, yo kowe ora ngerti kadigdayanku parat. Nalindra Jumapala iki nalindraning ula. Kowe rak sembur rupasku ra mlonyoh wandamu aja takon dosa parat. Tunggale marat. Oh, padake aku ora iso ambles bumi. Wedan. Hei. Bobo meneman tindak mriki bobo meneman. Mangsawang niku, mangsawang. Mangsawang niku. Ndi togokmu cangkeme ndi? Togokmu ndi? Kula. Kowe maido aku ora digdaya. Lho. Wong sunasku wong bilung wong sing maido kula. Bilung. Pripun? Sawangen nggih. Sawangen nggih melek matamu melek niki iki mripat kula. Wah, layak kok jembar banget. Sawangen nggih. Iki nalindraning ula Prabu Sri Kaladenta. Nalindraning Jumapala. Edan-edan wae. Ngombe wedang meneh. Ngorong gulune. Ya, sawangen. Kae satria sembur mlonyo. Inggih Nger. Kula pitados lan kula percaya bilih Paduka Angger Prabu Sri Kaladenta menika tartentu saged marantasi Sang Jabara Wadyabala ngamarta. Nggih, pripun? Nggih. Namung kula suwun dhumateng Bapa Penemban, kados pundi anggenipun badhe nyitra wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada mangtengga mriki. Mboten ngantos 3 kedheping paninggal pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kula aturaken wonten ngarsa Paduka Angger Prabu Sri Kaladenta.
pandhita kang kinarya wangsit pindha kembang sepa matu sarining tawang golek ana tapaking kuntul nglayang tapak ya apa lung kon goleki tapak ya apa kuntul ora atik saruti men kowe kuntul lho gok manuk lah iya lah nek kuntul ki rak ya manuk lah iya manuk kuntul ki manuk kuntul kae lho lah iya kuntul ki wis manuk ora usah tok sebut manuk kuntul aku wis do iki pancen iblis gak gagap aku ki karep kowe arep insap ning kowe iki ngejak aku elek terus gedeng aku lah enak apa kenikmatan sementara ini nek digratisi ya mangga geliak-geliak rumangsane apa berkencang laru dayang pak bang bu bolong ali cede siapa sing gawe anak Prabu Sri Kaladenta waidan ibu kula Narada bekti kula katon dudu kula niki dudu Sanghyang Narada nanging kula niki Begawan Sinta Wilapa oh nggih bawa depan iki yen kanthi srana kaya mangkene iki ulun kira mengko para Pandhawa bakal gelem ngulungake wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada nggih bawa depan iki babagan wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada sak mangke bekedah wonten regemanipun ingkang putra punpan kula suwun kula borong kula pasrahaken wonten ngarsa paduka Sang Bapa Punpan Sinta Wilapa ya wis yen mangkono ulun bakal nyuwun pamit ulun bakal merepeki kaliyan para Pandhawa sarangan pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada telung kedheping peninggal tekan kene ya
kapurpuri sang amur pengrat maring sang kahanan ingkang maring kahanan sing dase Yawang kanan mamuju ing ore cenayake ngrat Sarawuh paduka Ewang Pikula Narada kula ngaturaken sembah sungkem pangebekti kula kunjuk pukulun perkencang lari dayang Pak Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe nangka basak dikopyok ari betone ari loka Dake Durna kok ya dinggu Ya Kresna ulun tampa nata Ndarawati Boya lewat pangestu lon wae tampanana ya nggih kulep inggih pukulun sampun sanget anggen kawula pundi andadosna jimat paripe dayanane kasantosan Werkudara Kresna kakangku apa mbageke praptane Wang Pikula Narada lho Narada kakekku aku ngaturke basaku katura ya lho kita kuwi sapa wah apa Narada pangling karo Werkudara oh jeneng kita kuwi Werkudara iya ya Werkudara ulun tampa boya lewat pangestu ulun tampanana tak gegem dadake jimat pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun ya Arjuna ulun tampa boya lewat pangestu ulun tampanana sampun sanget anggen kawula pundi pukulun kula mangke ya Kresna kadiparan teka sengkan-sengkan datan pepoyan tedhak paduka Iwang Pikula Narada tedhak wonten ing negari Ngamarta wonten wigatos menapa pukulun kamangka anggen paduka tedhak mboten wonten madyaning kedaton negari Ngamarta nanging menika namung mapan wonten ing Siti Hinggil negari Indraprastha wonten wigatos menapa Kresna wonten timbalan kawuringana ya nggih jeneng kula niki bakal nyuwun senjata pitulung kelawan jeneng kita ya senjata pitulung tumbak kenceng ingkang disababake kayiwangan wektu dina sakmengko ketaman gara-gara ingkang disababake dening pangamuke Bathara Ananta Boga ingkang motah kepengin ngrebut panguwasan kadiwatan ning Kayiwangan Suralaya kamangka iki mau Adi Guru Manikmaya utusan kan panjenengan ulun kapurih sowan ana ngersane para kadang Pandhawa ya wayah ulun ning Ngamarta saperlu nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada merga dawuh Wang Pikula Manikmaya Kayangan Suralaya bisane wali nirmala temajati jati temah mulya yen ta tinungkan wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada Kresna kagyatri sang kapirang urinang kul kinempit kempit dosang retnaning bawana ya jagat pangestunggara nun manggih pukulun Kresna piye mboten kateges kula menika mboten badhe masrahaken wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada menika mboten nanging mugi dados ning kawuningan pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada menika mboten mawujud pukulun lho mbok ya wujud tegese piye
Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada menika namung dongeng. Lho, dongeng? Inggih. Dongenge kepiye Kresna? Mekaten. Wonten ing salah sawijining dinten wonten Nalendra gagah pideksa. Nggih menika Nalendra ing Jumapala. Nggih menika pun Prabu Sri Kaladenta. Anggenipun adreng sanget kepengin damel cintrakanipun para Pandhawa wekasan utusan kaliyan tiyang sepuhipun ingkang peparapun Begawan Sinta Wilapa supados nyidra wujudipun Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada srana apus krama tumuli Begawan Sinta Wilapa memba wujudipun Sang Hyang Narada menika dongengipun pukulun walah bangsat edan. Keparat. Wah. Aku kanthi srana kaya ngene lha kok Kresna tibake gak iso diapusi ya apa rek. Walah edan. Ya apa iki? Apa ya bakal gak sida kelakon panjangane anak Prabu Sri Kaladenta ya? Aku tak laku dedemitan nak colonge Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Lho. Walah menungso ora tatanan tenan keparet. Kresna kakangku ana wong. Wah, bareng Narada badar dadi wujuding buta. Lah keteko pendirangan kaget kaya ngene ning apa? Werkudara sawangan kae. Sawangan ana wujude mega peteng. Kamangka ana wujude kluwung ingkang angituri wujuding mega peteng kuwi mau. Teges mendung peteng kuwi pralambange wong kang jahat. Kekuwung utawa kluwung kuwi ingkang ngituri wujuding mendung peteng. Kuwi maralambangake yen to Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada dicolong karo menungsa kemawon Werkudara. Wah, edan. Surem diwangkara kengken lir mangusma kang layon kumalku cemranyo maratane denya ilang kang memanise Koko Prabu menika kados pundi? Menawi kawontenanipun sampun kados mekaten Arjuna kula wonten timbalan. Ndak rasa Syadi ora sandadak duweni rasa. Sumelang ora sandadak duweni rasa. Mas kumatir liripun kados pundi? Menapa ingkang badhe dumadi menawi para Pandhawa koncatan wujudipun Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada? Arjuna wonten timbalan. Ratu Jumapala kae ratu ning ngula. Inggih. Kae dhisik duweni wong tuwa, wong tuwane Prabu Sri Kaladenta kae. Rikala semana munggah ana ing Kayiwangan Suralaya kepengin ngrebut panguwasaning Sang Hyang Manikmaya. Mekasan gagar wigar tanantuk karya merga sangka pangreka dayane Wang Pikul Nananta Boga wekasan sirna Margalayu wong tuwane Sri Kaladenta kae mau. Lajeng kula kedah kados pundi? Arjuna wonten timbalan. Gandeng ratu kae kadigdayane duweni kadigdayan upas. Ratu sing duweni upas kuwi tartentu kalahe ya mung karo dewaning upas. Arjuna
sumbar mawa lindhu bumi genjengku maluduk guntur katok lumembah penyu kanggo mambang Sang Wisnu Bathara wah kendhange gak palaran ya opo wis bentongno wae ya ini iki jam-jam rawan tur ya wis suwe ora nyambut gawe ya ora apa-apa Werkudara ya karang menungso kuwi kudu dengan ina lali salah apes lan mati lan ora ndidit nalikane sepi ya udut wae direwangi nglintring kok ya Kresna kakangku iki piye lho ora kepiye-kepiye mung pun kakang njaluk kelawan Siadi gandeng pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada wis dicolong dening Begawan Sinta Wilapa kae mau tartentu pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ana regemane Nalindra Jumapala terus Werkudara kon kepiye Regol beteng negara Ngamarta tutupen kanthi rapet aja nganti wadya balane Prabu Sri Kaladenta siji wae kepara Prabu Sri Kaladenta aja ngasi mlebu ana ing kahanan praja negara Ngamarta yo yen mangkono aku sing siaga njaga kahanan Regol gapura ning praja negara Ngamarta yen to mengkono kahanan sing bondo kalani aku sing tanggung jawab ya Werkudara tak cekel sing dadi germane Siadi yo yen mangkono aku njaluk pamit matel wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Werkudara
kayune purwa sejati pangiro jagat koto kinarayoru sumilir Saijo raya raya tak sanggara kantelan oe oe oa
ya sura ya sireping sang bangarku kemantos sing dalu jroning aradari dening wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratanggapati ingkang wis jedul saking barangwetan kalingan mega sarta gunung-gunung paranidatan wonten ingkang amadaning kekuwunge jagat raya depitanan kamantyan dewasanena wau kawususa wancine wis ngancik gara-gara Sukramanggara Mamenda tete kanapa soma waracita anggara kata Buddha Maesa Paraspati mintuna Eka Dwi Tricatur Manca Sacata Asrana Wadasa apa to kang dadi pertandane kang gara-gara gara-gara sayakti amung kinarya ngurmati wijil repat sangya para panakawan Kelurahan Semar Badara niku Kelurahan Nalagaring Kelurahan Petruk Kanthong Bolong Sumawana Kelurahan Bagong ingkang sami gegojekan madaning alas ngara Aramba dalu langge wedal urusan Kelurahan Petruk Kanthong Bolong medal tlatah Tirta Kencana Hey